niño. Suka kene mengko yen gustimu wa prabu dasa muka rawuh rene mundut priksa ning ndi Gusti Kresna Dewi lan aku aturake mios ing pungkuran apa diaturake lagi sirang jana sapa kepriye manti-manti siraja matur yen aku lawan gustimu iki jengkar nilar Taman Arga Suka ya biyung. Menapa kinten-kinten kula mboten katukanan ora bakal duka marang kowe mesti bakal terus den pati. Senajan to dibujung yen wis ado masa bakal tanda iya. Monggo Gusti kula dherekaken. Rakyan Sinta kadhaaken dening Dewi Trijata jengkar nilar Taman Arga Suka. Mboten antara dangu sayekti Sang Prabu Dasamuka rawuh wonten ing dalu. Sabdo pangandika Gusti pepunden kula. Lho iki garwaning sun Rakyan Sinta lan putraku Trijata dening ndi? Nun sewu Gusti nembe kemawon menika jengkar miyos sing wingking badhe siram. Wilah dalah kebenaran, kebenaran. Siram kramas, siram kramas, siram kramas. Kuninggi. Wae. Ora wali ngopo-opo. Yen to aku rawuh njur kepiye? Nun sewu pawelingipun mekaten menawi paduka rawuh kapuringen tosi. Awit padatanipun Gusti kula semu Dewi Rakyan Sinta menawi siram jamas menika dangu sanget. Nanging kang nderekake putraku Trijata. Nuwun inggih. Yo, nguwatiri. Tindak marang
sendang senajan to neng sajroning Taman Argo Suko yen ora kinanti ning putraku si Genduk Trijoto wah nyamari wah lanjut kira-kira pirang tabuh dikse pirang jam menawi padatanipun ngantos kali jam tigang jam menawi siram wah suwe temen nanging sanjabaning kamar pasiraman seono sing turu ning kono mboten wonten kemit ingkang jagi wah nyilakani yen ora ana kemit kang jaga wah Moro, dungak apa wis lagi kondur menen apa durung medinipun mangke menawi sampun paripun anggenipun siram jamas mestinipun teras manjing dateng sono bujono sono busono sono papan busono dandan ing papan perdandanan ngadisliro nuwun inggih ora dadi apa lanjur yen ngadisliro ngagem busono ki pirang jam suwene ngantos gangsal jam wah ora popo sapa manis kaya sokoing kamar pisiraman apa durung dereng ketinggal tasi dipun kancing saking lebet isih kepiring gebiar-gebiur tasi kepiring gebiar-gebiur mawon ora dadi apa mengko yen wis midanget lah kungrungrum mesti galinggal cekat-ceket miyos sokoing kamar pisiraman jangganyo mangulang Oh.
Tobles, tobles Gusti, kula Prabu. Piye Yong? Kula menawi mirengaken anginipun paduka ngrungrum nyekar pangkur, lajeng kula kengetan jaman tasinem menawi ningali ketoprak. Wah. Niku gandrung cengkok ketoprak niku. Ketoprak ketabrukmu. Ratu kok dianggap ketoprak. Yo. Dunga. Yen isin yang sajroning kamar pesiraman ditotok. Diaturi yen to. Aku sawuh ning kene. Yen kendel wae didugi lagi yo kena. Mekaten Gusti Sesmo Dewi. Ja gesang ingkang ati tembel wonten astanipun paduka Gusti Ratu. Lho, piye yong. Ringet mamari wewe napas werebut rujung kita. Piye. Durung miyos anang sajroning kamar pesiraman. Mandar sampun mboten wonten lajeng menika kanca certi wonten ingkang raraosan dhateng kula. Tirasipun mijil ing pungkuran sesarengan kalian kang putra Kusumo Dewi Trido. Sinta! Trijoto! Wila, lo kau is ketap-ketap samo kewatu. Semoga menika sampun ketinggal. Wa Prabu gembor-gembor wonten ing bangkilan menika. Pesanggraning suwela kira pesih adopa wis cedhak. Menawi badal pat menika sampun cedhak ing ajeng menika. Muga-muga aja nganti nyandhak yen aku durung tumeka ning ngarsane ingkang sinuwun ngajak aku.